Halo. Lho. Piye kondi ya Wimang? Yo biasa toh. Ngukur kali. Lah aku lek tas nguras kali. Kali sedawane sakmene iki mbok kuras sampai teko kono iki mbok kuras. Genah apa ora jane? Lah wong kene iki yo otot kuat balung besi angkitanmu. Tak tutupne ya. Anak elek kuat jenenge Heri. Ngomong-ngomong ki aku lagi nyantai yo mbok dhiwur ki penggane ki ngene iki lho. Dolan tapi sing minim budget gitu mulih weteng wareg. Ngono. Demen nganti ta jane. Yang delok pemandangan to yang kan apik to. Deloken pemandangan iki. Yo iki lho yang sing dimaksud wong-wong. Wong ning kene nek pemandangan apik berang kok. Wingko. Kok iso ilah. Murah meriah tenan ning kene mengaku suwadu ning kene puwenu. Sayang. Janan. Aku tekon dik kene murah iku piro yang masuk dik kene mong karcis ditarik piro berapa ayo? Mong bayar montor tok 3.000. 3.000. Iya, kowe masuk sak ikhlasmu. Kowe ikhlas ngkei kricikan 500 yo ditompo. Kaya awakmu mlebu ning ngene nang masjid ngono ku lho, ibarat kata sedekah. Saiklase ya yang berarti masuk kene gur saiklase bayar wisata. Lho iya, rumah sana. Iki Kediri bagian sing endi kaya ngene iki? Iki meng dia. Iki ngono yo perbatasan Wates. Yo enek pelosok katene pokoknya etan petit ngono lho yang. Pokoke iki mang yo. Pokoke iki mang aku mung diubeng-ubeng map mbuh parane nyandi lewat apa wi jenenge kandange wong. Lewat mbuh ndi jane mape piye to meng. Mangklek iso mlebu ning gone kandange wong iki nyapon rusuk-rusuk ngono kuwi lho. Lah mbuh aku yo ora genah ngono kuwi. Manut map kok. Hop. Ngomong-ngomong yang wis sing mbok pangan kuwi apa yang? Iki to. Dawa-dawa kok iya. Iki pecel lah yang. Pecel kerupuk, enak capar kacang, kerupuk kelek. Kok kerupuk kelek ya kecut ta. Iya to kok kerupuk kelek iki. Kuwi mau tumbas regane piro kuwi mau? Iya. 6.000 apa piro? 6.000. Murah banget lho ya. 5.000 apa 6.000 mbuh lali aku pokoke mang. Ngombene apa ngombene? Jo salah. Ngombe aku ya panggah ben sehat. Jus jambu mbuh jambune lek apik kondi. Gundul. Yang aku ndek kene mung kok ngerti enek kethek liar ya. Kethek. Lah ning ngarepku sing ngomong wis apa anggitanmu? Dengkulmu iki bojomu iki kok iso kethek piye to iki jane gendah ora yang. Sing tak maksud iki nek kethek sing ning alas-alas kene iki yang aku ning dhuwur kene mau kan meruh lho enek kethek endi ya kethek kok gak ngetok belas ya. Oh ning dhuwur kae lho yang. Tapi ra ketok Ngomong wis tak omong itu. Ketheke kuwi kan jenenge kethek liar to ya. Duduk iki lho jenenge Alaska, ya mesti ning alas, ngono lho. Iki koyo ning alas ngono lho. Kuwi mau genah. Apa wi jenenge sandang aku ning kono arepe dicolong kuwi mau anggitan. Lah sing dijikuk opone to yang kok sandanganmu barang digowo ngono. Ning kono mung nek gorene kaos dalem karo sempake anakmu. Kethek ya doyan kaos dalam. Lah menawa lek dhek iki lagi apa jeneng ngompol apa piye, saling kakok kan ya ora. Kethek saiki kan pinter-pinter saiki kethek. Lho kok ngalahne wong kethek ya doyan gawe BH. Ngawur. Yo yang pemandangan yang wes. Wet opo yo iki gaudi ngene iki yang. Nek lho yang kethek yang kethek. Ndur ke lah nek kethek. Aduh. Ya iya lah ke petingkraan ning kono lho, gek golek opo ngono lho jane. Lah wi lek asine lek sik duluranmu to wi. Kok sembut jarne ning kono lho. Iso. Endi mang kethek ya? Niki lendek kene iki serba yang wong dolanan sak bojo sak anake delok ning kono kabeh. Ya, kurang penak piye.
wong pacaran ya enek, dari delok wong mangan berduaan ya enek. Wis kok paket komplit iki niki yang. Iki jajane tukang bakul. Wah, akeh nek kene iki. Saman ora teko, iki aku ning kene nyapo ngono. Lah nyapa wong genaket mang-mangan ora mandeg-mandeg kok iso. Terus tak omongi to ket yaene ya ono. Passwordku apa gak ngerti password mbok Dewor. Mbok Dewor passwordnya. Password Mas yo iki liburan, ojo sampai iki lambe karo wetenge ora libur panggan. Panggah kerja. Wong sing digedhekne panggah badokan. Hidup untuk makan. Iya. Lah, piye to yang lek mangan kok biayaan yang. Pas seneng aku yang delok. Dolanan keceh-keceh ngene delok. Wis rasa kaya cabai, wis rasa kaya cabai iki genah ora dijane. Ya telas kabeh ki engko opakmu kok iso. Kuwi engko lek opakmu mbok keceh kaya ngono kuwi iso dadi teles engko malah mlempem ra kena mbok pangan. Enak panggahan ngangge tamu. Kuwi nyang dhuwur suarane krek. Buah apa ya? Apa tuh yang? Buah apa? Apal dah. Oh, nek kono nek buah yang. Mosok kuwi sing diarani buah apa ya? Tak mung. Buah apa ya? Mosok Tak tekoni sing badadas. meneng-meneng, lambemu meneng-meneng sik. Yo, apa? Saman tak tekoni. Cinta gak mbek aku? Cinta apa ora? Wong bendino golekne duit ora cinta iku gundul mbok piye ya? Jawab ae. Ya Sayang ora? cinta ya, ya panggah sayang lho ya. Saiki buktekno ya, iki kebetulan ya. Ya buktekno. Pekno aku kae lho. Buah kae lho lek Alah cinta. kere gah. Kayak keteng mbok kenteng keren kaya ngono gah karena tak tuku ae aku. Kok iso cinta mbok kenteng keren iki kok aku. Lah biasane wong-wong iki lho ngono. Soale saiki nek usum wong pedhot ngono kuwi makane tak Lah tekoni. nyapo to yang kok wong pedhot iki mikir apa ngono kuwi. Lah mbok mergo kabele pedhot. Gundulnya kudu elektronik iki. Kabel utek kuwi kabel utek. Terkadang ngono kuwi enek sing wong iki ora kesampean, enek sing ngomongnya putus cinta ya Allah lek. Walah ngesakne men padahal lho pecel ngene iki lho sik enak ram nemene. Lah ya wong mangan le enaknya apa to kok tidak medhot nih awak barangnya itu ya. Ketmang tak sawang sih ta. Ketmang tak sawang kok rumasanku awakmu gak meneng-meneng ta lambimu ya. Lah mau wis tak omong iki gak oleh libur iki. Kayak cah sekolah ya ta yang. Ngene iki ben ora pedhot pikiranku. Iki mung jawaku ngene mung nasne kan mulai kerja kuwesel to. Terus sih aku ki bingung. Kudu ngelu ning kamar klimbrak-klimbruk nyawang awakmu besuwel kok katok ae semet aku. Nah, akhirnya iki kok pengen tak jak jalan-jalan rene, utekku ben encer ngono lho rumah saku kuwi. Lah kok utek ben encer ki rumasanmu arep gawe wedang gula apa piye to ya? Lah lek tepung maizena ya malah kental. Itu malah adonan roti wingo. Mergo saiki usume wong akeh sing wong pedhot-pedhot ya Allah, pikirane ngono kuwi kondi. Wong ngono iki pikirane cekak yang. Lah apa diukur kok cekaki? Ya maksud iki kan wong nek kadang loro ati kena jatuh cinta, apa mergo kadang ora ditukokne motor. Jaman saiki kan ngeri-ngeri lho modele wong iki. Makane nekat. Makane aku ki moh ya. Aku ki moh pikir aku pedhot tak omongi ben ra pedhot ya. Mangan. Wis panggah mangan. Kedawan. Wis ojo joget-joget ae kok yo. Bela wong musike teko kene menggelegar ya anggetanmu. Sumong duwe gawe iki. Wis entar ayo gendang kok yo. Ya wis ya. Sedulur Mbok Dewor berhubung ki jajane wis bodho entek. Ketemu Mbok Dewor iki wis do wareg. Ya jane ya sik kurang. Tapi ya wis lah ra apa-apa ya to. Mergo iki mah aku diet. Diet Oh. diet apa mangan ra pedhot-pedhot yo.
Wis yo jodoh dawa wis ngene ae yo iki liburan Mbok Dewor untuk saat ini wis ki meng yo ning kali apa ki mung jeneng wisata Alaska ya to. Wis sampean-sampean sing pengen wis ndangor rene penuk jan penuk tenan ning kene pokoke. Wis yang ngene saiki adewe sampe mulai wis gek ndang diakhiri. Sesuk-sesuk minggu depan ayo dolan ning dine ngono wis manut. Oke, yo wis ngono yo, wis sedulur Mbok Dewor muga kalian sehat kabeh yo. Dolan rene penuk jan tempate yo murah meriah yo. Syukur-syukur ngene iki anggap ae nggih sedekah yo, mergo mlebu ikhlas iki mang sak ikhlase. Betul. Ngono lho yo, wis to penuk ngedem utek, saiki usume wong pedhot, awakmu aja melu pedhot yo, sehat-sehat terus yo sedulur Mbok Dewor. Aja lali yo. Mbok Dewor dolan nyandi ae yo, tak info. Aja lali subscribe yo, dukungan Mbok Dewor terus ben Mbok Dewor panggah semangat yo, dompet Mbok Dewor yo ben gak kering yo, wis ngono ae yo, wis aku tak pamitan yo. Ambeku wis kesel soalnya yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh yo.